warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Selamat berjumpa lagi dengan channel Nurut Banyu Bening Rasa Narimo. Semoga sahabat-sahabatku semuanya dimanapun kalian berada selalu mendapat rahmat dari Tuhan Yang Maha Esa, juga taufik dan hidayah, juga nikmat, termasuk juga nikmat iman dan Islam yang harus kita syukuri. Kali ini saya mau memperkenalkan ini kakak saya. Beliau bernama Noren Mutoyo. Mungkin sahabat-sahabat sudah tidak asing lagi dengan profil beliau ini. Kali ini saya mau berbagi pengalaman, dalam artian berbagi pengalaman, yaitu kita mau membahas tentang falsafah Jawa, yang di sana disebutkan bahwa busuk ketekuk, pinter keblinger. Di sini yang mau menerangkan saudara saya ini, kakak saya ini. Waktu dan tempat kami persilahkan. Apa to jane sing dimaksud busuk ketekuk pinter keblinger? Monggo. Ngene iki sing diwestani utawa diarani busuk ketekuk. Iku rak sing diwestani pepatah Jawa. Lah, pepatah Jawa iku wis kawit jaman kuno makuno. Kuwi kanggo nuladani ing putra wayah utawa putra Adam gamangane ngono tekan awake dhewe saiki iki. Mula diwestani busuk ketekuk. Nah, sing diwestani busuk ketekuk iku ngene. Wong busuk iku maksude wong ora gelem nuntut ngelmu. Oh. Jadi wong bodoh. Nah, ngono iki lho. Wong bodoh. Krana dhek kuwi ora gelem nuntut ngelmu ning Gusti sing kanggo kauripane. Nggo ngadepi kauripane ana ing Mrecapada utawa ngalam donya iki ana ing bumi mulya. Lah krana dhek iku ora gelem nuntut ngelmune, apa to sak tenane aku kudu kepiye, aku kudu ngopo, aku kudu. Nah, kuwi terus diwestani busuk. Krana apa? Minim tentang ilmu. Ora ngerti babakan kawruh apa wae. Yo, sithik akeh ora ngerti ngono. Nek ngono iku dadi gampang dipaekong wong. Lah wis paling gampang, gampang-gampang arep malurke diwidulke ning manut obahe sing arep ngalurke wasani. Lah iya, krana apa dhek ora duwe ilmu, maksude nek ora duwe ilmu padha wae ora dipendi. Rian, nah iya, orang di prinsip, orang duwe paugeran. Nah, terus disebut ketekuk. Krana ngondi wae dhek krana minim ilmu sing dinggo mlaku uriping iku, terus ngondi wae dhek tansah gedungsang-gedungsang kesasar-sasar. Tekuk-tekuk. Ya ketekuk-tekuk. Maksudnya ketekuk-tekuk iku berarti iso di kuasane wong pinter ya. Lah iya, dikuasani wong pinter, di ngalorke ya melu ngalor, di ngidul melu ngidul ya to. Ditutuk ya meneng wae bahasa ngono. Kuwi nek wong busuk ketekuk. Apa disengsarake ngono ya cara Jawane pokoke diplekoto. Nah, kuwi diplekoto kuwi maksude ya dikukuki ngono. Diplekoto. Nah, gampang diplekoto krana dhek kuwi ra gelem nuntut ngelmune. Lah, mula ben ora dadi busuk ketekuk, iku kudu gelem njiremi ngudi kawruh ngelmu kang dadi paugerane urip. Oh.
Ngerti. Oh iya yo tak trepe nek ngono iku. Ya wis kudu to. Nah, Wis tak trepe. mulane wong kuwi dilairke ning alam raja, ning alam donya tenger. Iku maksude kon nuntut ngelmu. Kanggo kauripane sesuk ning bumi sentosa. Bumi mulya. Ning bumi sentosa sesuke, ning nek saiki awake dhewe iki agek urip ning bumi mulya. Lah apa-apa ana ta saiki. Ora ana ngombe ana banyu, ora di. Arep mangan ana sego, Arep udut ana mbako. nah arep uduk iso nglinting. ditukulke mbako kuwi. Lah iya, mula mbako iki ditandur ana ngendi sing gawe sapa nek ngabuk piye ngono kuwi ya ade kudu nek wong ora busuk kuwi iso memahami mbako iki ditandur ning Trawana ra ngono. Oh iya. Yuk le Kenal ya. kuwi le mupuk piye? Kuwi ngelmune ya ben ra busuk ya. Heeh. Terus le Jeremy le matul kahanane piye? Lemahe rupane apa? Wong ana lemah abang, ana lemah ireng. Ya lempung abang, lempung ireng. Yur kok iso ngetokke mbako gitu. Yuk le maneni piye? Sak piturute ngantek tekan dadi mbako dilinting iki, rokok iki kuwi nek wong ora busuk, ora barang ketuk soalé ngerti. Caratane saka tukule mbako terus ngopeni, ngolah ngantek dadi mbako, utawa ngantek digone pabrik dadi Oh, njur kowe iso ngerti sisine aku apa enak. Soale mbako ki falsafahe nek wong Jawa iki mbako ki saka tembung tambahku ya. Lah iya. Lah iya maksudnya iso uga ngomong kuwi yen kok ora busuk iso memahami ngene ra terus tiba iki tambahku kan iso tambah tambahku. Nah kuwi iso dadi tangga iki yen kowe iso nuntut ngene mulo njur kowe di ora dadi busuk. Ndak ka teko nek keteko kowe engko diplekoto mau dadi yo meng ngertine kowe meng udut mangan ibaratnya cara dunia wong meng mandu ngene lho. Nah wong busuk iki nek ngene nek iso sik ngene ngono. Saiki nek sik dimaksud wong pinter keblinger iki lha kuwi. Nah, piye kuwi? Lah nek pinter kok keblinger lho, piye kuwi? Ngene di, mbok sing dimaksud wong pinter keblinger iku maksude ngene. Wong kang wis nuntut ngelmu, kan dadi pinter wong nuntut ngelmu dituntut kan pinter. Terus yo dijabahi karo Gusti. Lah iya, ora pinter. Iso nuntut ngelmu sak piturute ngantek tekan dhek ngerti ngelmu. Kasarane ngantek juara langit. Nah, ngantek iso memahami sak wernane kahanan-kahanan. Ning kenyataane kok dadi keblinger iku ngopo? Mergone apa? Ayo kuwi mergone iku lho. Nah, mergone saiki tak terangke yo ngene. Iya. Krana dheweke iku ora iso memahami ngelmu sing dientuk. Maksude memahami iki maksude ngerteni. Beda lho di antara pinter karo ngerti. Nah, wong ngerti durung bisa mesti pinter, lan wong pinter durung bisa ngerti. Durung bisa mesti ngerti. Nah, ngono kuwi. Lah, ngelmune iku maksude sing dituntut mau mergo keblinger apa? Dhek ngregeti dhewe saka sing dilakoni ngelmu mau mula diwestani keblinger. Karena apa? Oke ngene iki. Nek wong pinter iki oke lenggo minteri. Aduh, men minteri. Lah iya, sing nggo mlekoto. Nah, yo ora nggo mlekoto sing busuk kata. Lah ya kowe mergo minteri. Nah nek wong kok dipinteri, kuwi nganggep sing busuk mau ora iso ngopo-ngopo. Kuwi dadine kan ya ngelmune men gledek petele ngono. Lah ya maksude ngono kuwi. Gledek petele ngono kuwi sing dimaksud ngono kuwi gampangane gledek iki wis cetha nuduhake petele iku yo nuduhake ing kahanane ngelmu sing dilakoni mau mula mergo dhek keblinger mergo dhek kuwi ngregeti dhewe ngono lho Gusti iku ora pripun-pripun ibarate krana dhek dhewe sing ngregeti sapa ngelmu sing dientuk iku mau dadine ndur keblinger. Lah saiki ngene iki. Sing dimaksud wong keblinger kuwi mau lho. Wong keblinger iki ibarate kaya dene wong kesasar. Oh, geblaso. Nah, geblaso ora ketuk gone. Ora, mergo apa?
rasa atine peteng. Atine peteng. Mula disebut geblinger walaupun ngelmune iku ngento-ento gereng. Sok joro langit. Nah, mau ngento gereng joro langit. Akeh kok pinter. Akeh. Akeh. Wong biasa iki jenenge wong pinter iki. Tawak-tawake Lah iya pinter. Aku ning yo akeh-akeh ku mau kena sabdone wong Jawa kuno. Lah iya busuk keteko pinter kok. Aja nganti yo di awake dhewe yo dilai sapa wae ing kaanan aku yo ming weling ya to kuwi yo weling nek pinter ki aja dienggo minteri siji ya to ping loro nek ngerti nek wong ki ngerti paham sithik akeh yo turun-turunno utawa kek-kekno marang wong sing do goleki ben ora busuk ketepuk maning yo diwarake sak iso-isone sak kuwawine sak kuwasane disebar ben iso supaya iso ngecupi ngelmune Gusti kuwi mau ngelmu sing kanggo kauripan neng alam projo iki utawa ing bumi mulya iki sesuk tekane ngalam sentosa kono ben ora kesasar maksudnya ben ora keblinger dalane mau mbung ning ndadekke pati sasar nek ora padha iya kejelas ngono kan aja nganti to kudu waspada lah sing wis dientuk iku diuri-uri wong kejaman kuno makuno iku ki pepatah iku wis ana ning saiki iki ya nyuwun sewu ya alam saiki ya wis akeh sing padha lali lan padha pengen ngregeti ragane dhewe-dhewe utawa ngregeti atine dhewe-dhewe dadi regeti dhewe-dhewe nek iso ya aku nyuwun sewu ngelingake wae padha mulai banyu bening kuwi mau ben iso memahami sithik akeh sing urung paham ben iso tekan ing sepadha-padane urip krana niate iki nggo kebecikan dadi jumbuing busuk keteko pinter keblinger iki jabarane ya ngono iku ya iya kurang luwe pancen ngono iku lha kuwi ayo padha dipraktekke ning ngalam projo iki utawa ngalam bumi mulya iki mila duwe yo pengati-atine gesang utawa pengati-atine urip yo aja tut wuri utawa ngikuti sing kurang beciki kahanan krana kawruh Jawa jaman biyen niku wis sesuai karo situasi kahanan saiki mula aja dadi lalekake iki wis iso janggo iya sing arep teko wis iso di etung ibarate iso di kira-kira ngono ya iya krana awake dhewe kuwi urip ya to sesuk awake dhewe iso ngelingke karo anak putune awake dhewe oh la iya ben sesuk uripe ya ora so ora keblinger ben duwe pengati-ati ya lha aku nyuwun wae ing sapa wae do nuntut ngelmu disebut ngelmu ki angele yen durung ketemu nek wis ketemu kuwi gampang ning aja ngaku pinter nek ngelmu kuwi kagunganmu kuwi aja ngelmu kuwi kagungane Gusti aja tok mu sombong ning dititipi nah amanat dititipi ngelmu iku mau wis sampe dadine wis mudeng jumbuing busuk keteko pinter keblinger saiki ana sing arep takon iki takon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh iki lajeng tanglet iki Bapak wong gesang ning alam donya niku artine kedae pripun ing kasunyatan niku kathah tiyang ingkang kasaranipun lali guru donya ngomong niku jenenge bondo sanes-sanesipun niku
pripun kedahipun supados sedaya nika paham sejati niku pripun. Wah, nggih, lha niku ngenten. Niku nggih kedah setunggal wau kula pun matur nek kapurih madosi ngelmine. Gitu. Lah iki diwestani tentrem wong ning alam donya niku gesang tentrem nggih. Niku kan krana saged memahami ngelmine lan saged marakataken ngelmine menika. Gitu, ampun kangge dak sia wenang, ampun kangge adigang-adiguna lan sakpitulipun. Utawa nek istilah Jawa ya pripun ya istilahé menangan ngono apa piye. Ngoten ta. Niku kawula niku nek kudu ngertos ubenging lakuning gesang gitu. Mila saka ora ana esuk ora ana. Ngoten lho ibarate jenengan sebagai titah manusa kudu memahami to dhuwur ngati ana rambut bathuk iki ketoke ora ana terus pipi apa iki ati-ati loro iki ana rambut iki ora ana iki ana rambut iki ora ana iki ana rambut sak piturute nah niku nuduhake kula njenengan kan yakin ing Hyang Maha Gesang gitu kersane gesang wau saged tentrem mila nyawijekake iya ta nyawijekake yo nah mboten guru donya krana kadonyan iku ngapusi palsu kadonyan iku mboten saged dile sak lami-laminipun mila diwestani urip mung mampir ngombe utawa urip mung sedina istilah Jawa. Jadi saged memahami niki lan nyawijekake memahami ngelmi-ngelmine kangge ngadepi gesang mau sing kula aturke antarane busuk ketepuk, pinter keblinger, lho. Kersane sami do ngati-ati, kersane sami do memahami wong niki nggoto awak niki sak tenane niku ngelmi tok saking kasane Gusti. Jatuhe sedaya ingkang kita lampahi tentunya niku langsung oleh niatipun ibadah ngoten nggih. Lah nggih, maksudipun niatipun dingge ibadah. Gitu. Dingge ana apa nggih istilahe nggih? Ngembangke ngelmine Gusti. Ning dingge kabecikan niku wau. Gitu. Dingge kebejian gesang wau. Kersane gesange saged tentrem, saged sae nggih sing ngalam dunya utawa ngalam praja niki ngantos ngalam bumi sentosa sesuk. Mila maksude nek aku panjenengan niku memahami ngelmi lan kagungan ngelmi mboten kangge minteri, kangge kebaikan niku ibaratipun jenengan niku mboten ngregeti ing raga jasad utawa ati jenengan piyambak krana awale iki saking barang suci. Nah benjang nek ten Bali ya ampun diregeti melih niku wau walaupun jenengan ten ngalam rasa mila ampun tumindak serakah umburu donya kemawon. Donya diburu mboten wonten enteke. Ning gesang niki namung madela mobil wau. Nek pun pejah mboten saged udut ngeten niku lho. Pun ping doble ya. Lah kok. Lah ya tadi. Ning mboten napa-napa manut. Lah niki tesih gesang. Digotong ning kuburan manut. Mila wektu niku gitu terbelone seneng digotong ten kuburan niku nek kula njenengan agak memahami. Keplok-keplok ngenten iki lho terbelone. Aku iso ngangkat aku. Jadi tonton wong akeh gitu. Joli. Usung wong saka alam dunya tak lebokke nang alam kubur. Ya ngono terbelone terus dikek ning kuburan sepi. Nangis. Terus bolone nangis sak regane. Lah iya. Ora ana gawean. Iya, ora aku manang gawean alam saiki. Kowe Niku nggih saking kula tetap saklek niku mawon. Oh, nggih niku kirang langkungipun nggih, Mas. Kula gesang memutaken kula. Gesang niku ampun ngantos sami do
berkejekan. Nggih, mudi ngelmi ning kangge kebecikan niku. Oke. Ya, terima kasih pada beliau kakak saya sendiri ya. Ini Mas Norm Muhtoyo yang sudah mau menjabarkan tentang falsafah Jawa yang dimaksud dengan busuk ketekuk, pintar keblinger, dan juga lebih melebar lagi ke hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan, hidup, dan menuju hidup keabadian, yaitu di bumi Sentausa atau di akhirat sana. Begitu. Semoga sahabat-sahabatku semua bisa mengambil hikmah dari pembicaraan tadi, ya, hikmah yang bagus. Silahkan diambil bagi yang mau mengambil, dan yang tidak baik janganlah ditiru, karena kita berdua bertiga ini juga hanya manusia biasa, bukan orang pinter, bukan sosok kiai, bukan sosok seorang dukun dan sebagainya. Jadi di sini hanya untuk pencerahan yang hakiki saja. Jadi kalau ada kekurangannya, kami semua mohon maaf. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Salam warahmatullahi wabarakatuh.